didelok anune neng syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya, ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah sapa. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone? Jerone tan. Mangke ten wingking mawon. Jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Dinengrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Paromo lho manggil sapa? Mas. Mosok Romo ora. Nah, niki mau cilik-cilike panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo, niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu, sudarungan. Aja dibanter-banter niku ngarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan ki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Biasa. Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to ngono. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe. Ngono. Piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to rek tatin kita gitu. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawirya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung kok kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe kuwi Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek ki grogi. Wong lek rada budek ki tak kowe. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak Paromo Mas. Mas, kula benake riyen jare kula Ci Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? Duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan upama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku sisa. Dadi nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk tergantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge?
Lha kuwi kudu didelok anune neng syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya. Ning kula nggih dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah tangga. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone? Jerone Tan. mangke ten wingking mawon. Jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku lek. Ngene kan ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Oh. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Nah, iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ning Krat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok? Pun tau dikempet? Urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho nek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lek mau ngempet piye wong anak wong. Lho jeneng ngempet iki yo nang kelek to. Masa ngempet konoan to? Lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge adu ngempet. Nek ngempet niku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karo-karuan dadine. Bayanganku aku gampang bayangane lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Terus. Ngono. Berarti kula niki mau sidang terah rumbungan. Oh, padha. Sek, Madeporono, tak delok kok bokonge. Madeporono. Bokonge sapa? Ya ning Madeporono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sek, kowe melu bapak Kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora ndek bapak Kualon. Oh, ndak ndi bapak Kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi carane nek wong nesu gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku. Iki ning pundutan kok Pak Heru. Napa? Ya tak cetek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. War duit tok eram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi. Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ora penting duit e. Napa sing penting?
Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acuk setuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalang Sun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile ora? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek mobil. Wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Mau apa? Terserah. Apa? Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa Pak? Lajeng duet kalian kula toh Pak. Pak badhe minggah wingi. Aku bapake diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo Pak. Hati-hati tulungono Mbak, tak tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek. Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Madem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah, jane ngerti. Napa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora nek panjenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku Pak. Duwe ya dipangan titik, ora duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu nek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ki Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Lah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek isi tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Nek jenengan pun dadi sehat, mengke niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Iya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene. Ndit dulu. Atos-atos Pak. Awas. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki ning kalih kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok enten dikira rogoh-rogoh. Wis to, wis ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Hutane telu. Kula rogoh ngene apa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Angel njumuke. Bisa. Ya kok. Apa? Niki sinten? Du Oh kula, oh izin. sampean. Apa
Napa oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi Her? Oh, saking Singapura menika. Jogluto joglite endi? Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah aku endi? Heh? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu piye? Ini, Yang mana? sing apa? Sing kira. Lah kan. Sing kayak aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Beh kokian iki sing kokian cocok. Ora tak punya, Pak. 100 di sini, 150. Urus 50-an. Urus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki Jogluto. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih, Pak Sun Pak Dadan niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis ndi? entek, Pak. Mpun telas? Jogluto. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Jogluto Jogluto. kalih. Engko bareng sik jenengan Joglite, kletek. Mas Jo, Munggah. Mas Duaju. Mas Jogletik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Jogletik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditokne bojone mrene. Injil leres, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriku Kur, Mas. napa, Pak? Teng mriki. Iki tanggoku asline, jalur iki tanggoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi ulang. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi Mas. Nggih. Padha lanang ape ngambung ilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Nutup. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan niku. Alhamdulillah, Cing. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe dulu sing ngelem ngene iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Eh, wis Hotel kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. Masuk kira tanggapan aku sembah Mbah Nuwun. Terima kasih Mbah Nuwun Pak Heru. Nggih, Alhamdulillah nggih. barakallah. Atur sembah Mbah Heru nggih. Ya toh. Ojo balik. Atur sembah Nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, Bapak nggih, nggih. satu lagu. Ya kadang, Pak. Nggih, munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, Niki. nggih. Cih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujekke Nggih, muga-muga nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke.
Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Bang Bonang. Mbak, tukang bonak. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep wis Pak. Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lunga. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. gedang Iya, rene. kok aku kok. Niki mengke nek yoga diunggahke kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Oke, Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Anu, Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru yo gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru Toro makasih. Cik. Aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jok kritik Jok Lutu kok Joysin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jaisin. Iya, iya. Ngono lho. Nggih. Kula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masud Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu iku. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. Wah, Heru, niki nggih, siap. kulino kula kan iki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun to jane iki? Maksud iki Kok ketoke karo masun kok mantul. Kang Gambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, Iki kan masyaallah. ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek ora kegendam masun ora mungkin. Iki poso sok mayang. tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Bener. Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetan kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa, ayo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting Senting. desa. Wong sudah pedok kalau aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Seneng. Bohogyo. Boh. Seneng. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tane. Kayake janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro.